Halo kanca, iki arep bakul gogreng. Saiki ra miso dhisik, amarga bakul lara. Akeh sing ngundang, akeh sing manfaate. Ya kena stroke, tapi jere wong-wong iki gara-gara kena apa? Welake gara-gara miso. Sewu ya iki tak gerane kleru. Dadi bengi-bengi dadi sehat sekeluarga. Amin. Mbak cantik sukses. Amin. Panjenengan nggih. Manis banget. ngombe balik neh tak sego goreng. Gara-gara Covid kuwi. Wong tuku goreng emosi. Oh, emosi wong jarak wis dodolan sepin wong jarak ya emosi no. Karena ya piye keadaane Covid dadi hiburane wong-wong ya. Hiburan stres Ya wong. padha seneng. Hitungane kene miso kono sing seneng. Nggih betul. Kene sing lambene lara kabeh kono sing kekek-keklek. Heeh. Hai, kembali lagi dengan aku Ines Meliani. Jadi hari ini aku ada di Tulung Agung. Hari ini tuh aku mau makan nasi goreng. Jadi kalau kalian pengikut aku lama, kalian pasti tahu aku pernah beli nasi goreng jancu. Cuma aku nggak sempat tanya jawab sama orangnya karena wah rame banget, sampai antrian itu sampai panjang banget. Aku tuh beli nasi goreng tuh antrian sampai 1 jam kalau nggak salah. Lama banget, apa lama? Antrinya banyak banget. Jadi sekarang baru bisa kita datang ke rumah. Jadi langsung aja kita, let's go. Halo Pak, ini dengan Bapak siapa ini namanya Pak? Halo kanca, iki arep bakul gogreng. Saiki ra miso dhisik, amarga bakul lara. Heeh. Enggak miso banter-banter nang tanggoku. Iya wis. Iya berarti rada iris ya Pak ya? Banter ra apa-apa, Mbak. Ayo aja lah bisa loh Pak, aja Lah banget miso, banter. ya ora banter iki. Ya kadang miso kadang ora. Lah lara miso ora pantes. Tapi lek kepeksa ora apa-apa. Jadi ini Pak Ipul yang pernah viral bakul sego goreng jancuk ning Tulung Agung 2021 pernah diundang Presiden Surabaya nggih sampean Pak ya? Akeh sing ngundang, akeh sing manfaate. Ya ora apa-apa, Mbak ya. Enggak apa-apa, terbuka. Ada terbuka. Iya, terbuka. 2021 sampean diundang Presiden Surabaya nggih Pak? Teng Surabaya. Ambek sapa ae kayak Pak berarti sampean Pak? Aku karo Mbak, anakku karo bocah kanca-kancaku tok, Mbak. Berarti Sampai ora iso mulih nang kono. enggak oleh mulai. Lah piye dirubung koyo tawon ae. Sampean kan goreng kan Pak ya ning kono ya? Goreng, Mbak. Terus Iya. sampean ini kan sempet apa sakit ya jarene ya? Sakitnya Iya. sampean berapa bulan ki Pak berarti? Wis 4 bulan iki. Jalan 4 bulan iki awal-awalnya Ya kena stroke, tapi jere wong-wong iki gara-gara kena apa? Welake gara-gara miso. Sewu ya iki tak gerane kleru. Lah wong miso-miso stroke. Lah wong apa? Tak muni stroke gara-gara miso-miso sepurane. Sak dhuwure waku sing miso-miso akeh. Maksudnya kutha ndi ngono kae arepe ketel kabeh ya. ya nggih. Masa wong kafe miso ya enggak lah, enggak. Intine wong lara iki godholan oleh coba to digawe urip. Udah enten mboten iki lho. Ya lama, Mbak ampun kesesal-sesal lho. Alah Cantik. susu kok ono. Pun tak kula sabar. Sabar kok Remoti, Mbak cantik. Yo, aku ora ngrokok. Wis benen no. Ora rokok. Mboten niki kagem mase mawon, pun mboten usah mari renek-receh. Mboten napa, tenan isto. Ben di damel rokok mase manuman. Larang rokok panganan. Sesuk malih nggih. Nggih pun to. Ampun digolekne aku aja medal. Ora aja mulih. Apa iki iso enggak? Monggo. Lha nyen. Nggih, ayo Ram. Mugi sehat. Nggih amin. Ayo makasih. Nggih. Wong ayu. Sampeyan lanjut cerita teko endi Mang? Teko awal lorone. Awal lorone yo sing dingge iki pengalaman dingge pokoke wong sing nyambet gawe bengi-bengi ya mulai sesuk sing golek sing duwe bojo golek bojo anak sing duwe pacar golek pacar sing gak duwe sapa golek wong tuwa aja lali jaga kesehatan aja lali paling enggak jaga pola makan karo iku ya kituane itu dadine kok ngene lali mangane kepoenaken sembarang bebas ese banter rokoke banter lali sembarang Jam istirahatnya yo kurang. isu dadi
bengi-bengi Mas, dadi isu. mugi sehat sekeluarga. Amin. Mbak cantik sukses. Amin. Panjenengan nggih. Manis Waduh. kayak etika si hulang. Ayo. Ada bintang anu loh, bintang lu kok etika si hulang. Iya. Moga-moga rezekine nular. Sak menten niki pra kaya anakku lho wong kula wis swidak. Anak dalem setri sak mentan melakne sini ati majelok ngoten ora duwe pikiran renono. Yo Monggo. Iya. Cantik, mugi-mugi sukses kang Amin, amin Sing panjenengan. hati-hati naik motor. Nggih. Monggo ya. Monggo. Mugi-mugi kathah rezekine. Amin. Kali mates-mates nih Mbah. Monggo. Monggo. mau balik nih pakai sego goreng. Pak, terus kan iki sama sempet viral 2021 sama saderenge viral niku sajian sego goreng sudah berapa tahun sama Pak? Aku Mbak sadurunge viral wis 15 tahun nih. 15 tahun sampean bakulan sego goreng. Iya. Lagi viral kuwi rame-ramene viral 2021. Gara-gara Covid kuwi. Wong sego goreng emosi. Oh, emosi wong jarak wis dodolan sepin wong jarak ya emosi no. Picuane langsung metu ya Pak ya. Langsung. Samen bakulan sego goreng kan 15 tahun ya. Terus viral-viral kayak samen viral sempet ngentek nih 15 tahun. Ya iya wis pokoke Anakku 20 tahun. wis pokoke penak 15 tahun munggah. Berarti mari rapi jebret langsung bakul sego goreng. Sadurunge rabi, Mbak. Lamar Heeh. langsung gagal. Oh. Sadurunge rabi bar bojoku tak abo-abo akhirnya dodol sego goreng. Iya. Berarti sak orangnya rapi buka usaha wong loro. Iya, Pak. Wow, hebat ya berarti sampai saiki sampean panggas setia mbaturi bakul sego goreng iki. Sempet pas viral kae sampean bakul sego goreng sedina entek nganu beras Ora pirang-pirang. enak anu Mbak, ora enak takrane. Wis pokoke Pokoke kurang tangga. tambah kurang terus ya. Karena yo piye anu keadaane Covid dadi hiburane wong-wong gitu. hiburan stres e Padha wong-wong. seneng. Hitungane kene miso kono sing seneng. Nggih betul. Nah, kene sing lambene lara kabeh kono sing kekek-keklek. Heeh. Aku Pak, aku ada-adanya omahku merene gara-gara pengen roh miso. Telat rene-rene bakule wis stroke. Pak sampean bakul ning jero kene iki berarti mulai berapa hari Pak wesan Pak? Oleh 10 dino. Oleh 10 dina ya Pak ya. Mungkin akeh teman-teman sing urung eruh sampean pindah panggene kene. Iki wis enek nek Google Map wis enek ya Pak ya. Google Map tak pindah nang ngarep omah wisan. Hmm. Panggal tak goleki mas. Ngono temu ya. Temu aku mang yo malah Pak browsing nasi. Ngono metu ning kene. Ya bagi teman-teman kok sing gong eruh apa bapake bakul sego goreng nyar ning kene iso golek ning Google Map ya Pak ya. Yo i. Proporsinya regane piro Pak? Kok enggak? Lah nang kampung 12.000. Nah, ning 12.000. Pertama kan 13.000. Soalnya nek gang ya Pak ya, nek desa, nek apa nek kampung ya Pak Wis ya. biasa lah nang kampung iki wong kon tuku terus yo waleh. Lah kan ning jowo kan ya lumintu wong. Nggih. Wong liwat. Selain ngono dadi gula-gulane wong Pak, sampean. Wah, gula-gulane polisi, gula-gulane wong yo sampean. Kayak komplit gitu. Soalnya bek kok ya pas di embong ya. Nggih. Sampean pas awal-awal sakit, berarti kan awal sakit 4 bulan. Berarti mari bakulan langsung set tutup, enggak enak sing lanjut nih di embong. Total sampai 3 bulan setengah nggak salah. Ya wong loro stroke wong langsung mari ora enak. Saiki stroke sesuk mari. Wah, tenan wong sak Indonesia maro nomahku nggo uyah karo gula. Ya tekok nomor. Nyelup ning anu ya Pak ya. Oh, nyelupne watu ngono kuwi. Ya. Berarti mari Kalem-kalem slot-slot. Nah, nggih leres. Mari dampake viral sampean diundang Crazy Rich Surabaya terus nek balik nang yang Tulungagung dampake sampean kepe Pak sempet rame banter. Wis rame ketambahan rame. Kesel. Tapi aku ae prei-prei. Mas. Berarti kan embong Nggak, gede sempat prei. Wis kerep Mbak, aku agak butuh anu kowe percuma di duwe akeh kak tenaga aku bakal tak wae prei. Tapi aku lak prei mesane wong sisih-sisihku nggih teko-tekonan tok. Nggih memang ya. Iya. Terus Pak iki kan sampean sakit. Pelanggannya sampean gue sapi sampean terus apa enggak iki Pak? Pak kok enggak buka? Kok Lah masih aku nggawe aktif? status Mbak sing langgane lawas. Mesane sing ado-ado. Nggih. Kecil akeh sekecilik makane saiki dokumente tak pindah ke sementara wis ning omah ae rasa goleki wong loro ya. Soalnya kan
Wakil sing apa nggak ngerti lah sama iki Nggak ngerti, ternyata iya. nggak dodolan neh embong. Iya, suwi wisan. Nggak iki lho tak ganti sik 2 hari ini mulai tanggal piro dingin selikur, tanggal 20. Iya. Iya. 20 Desember tak gogol mepet tak pindah nang omah. Pindah ning omah. Iya. Gak apa-apa muga-muga Iya. nek omah barang dodolannya panggah rame. Ya rezeki ya dhewe Nggih, lah nggih. Muga-muga sampean yo ndang sehat ge dodolan ning embong neh, Pak. Iya, kayak misa-misi wong. Nah, heeh. Tak anteni nek kuwi engko sampean ben luwes nek Pak miso. Kesel mbak aku. Dodol ngarepe panggah wong misa-miso ora tisui. Soalnya kan apa jenenge sing Malih asli. pakulinan, malih apa tergantungan. Biasanya tukang miso malih pakulinan miso. Tapi kan pancen mergo miso sampean iki kan sampean akeh digoleki wong Marian. Wong ado-ado omahe Blitar nyatu Tulungagung tuku sego goreng sing asli enggak sego goreng ya Pak pengin ro sampean. Lah masane ora enak paling sego tok ngono. Enak aku pernah tumbas kok. Wong enak biasanya kadang luwe kepepet ya enak. Berarti iki sampean wis bakul nek kene 10 hari ya berarti kurang lebih ya? 10 hari, ya. 10 hari. Perkembangannya piye Pak nek bakulan Kang? Yo siji Mbak kacae enek ping 30 porsine, ping 30 lak dodol ngarep. Ya soalnya kan yo Wis kalem-kalem nerima apa enek saiki. Nggih. Ya. wis Ya intine pokok intine wong lara apa ae aja dikait-kaitne karo kelakuane dhewe mendina. enggak masuk. Enggak masuk. Saiki kono, pancen penyakit iki teko sing nggawe urip. Kelakuan iki dhewe. Kae lambene merah gara-gara tukang rasane tangga ora enek. Nggih. Oh, kalau ning ngene film-film rasane tangga ora merah-merah gitu. Malah keduwite Malah belum. keduwite, Nggih nggih nggih. iya. Lak kelakuane dhewe Pak, penyakite Ya, dhewe. Lak duwe anak, duwe bojo ra dopeni lah kuwi sok Bedone. enek. Kuwi. Iya. Nggih, leres. Lak rebut bojone wong, lah kuwi enek welake. Iya. Berarti saiki sing bakulan sego goreng sementara dioper alih kali istrine panjenengan Wis iki. nang omah. Sop yo lak sing wis goleki sing biasane wong hubung tau roh langsung buka Google Map mesti langsung rene. Nggih. Lah sing wis tau dadi wis roh ora dodol pindah omah paling ngenteni isuk ngono. Akeh sing goleki Mbak, tapi yo sementara anake ngene sik lah. Ya, gak apa-apa. Sok guyon-guyone neh sok. Nggih, gak apa. Saiki pemulihan dhisik. Yo saiki ngibur awake dhewe. Nggih, leres. Berarti iki sementara sing goreng ngedoli istrine panjenengan. Iya. Panjenengan istirahat asian. Bumboni Mbak. Oh, saged dados e. Berarti wis aktivitas titik lah panjenengan nggih. Iya Mbak, ya aktivitas saiki ambekan, mangan, adus, pokoke ngono kuwi. Ya mlaku-mlaku ya. Wis ambekane nomor 1 pokoke. Oh, iki ambekan ya. Akeh duwike lah gak iso ambekan medeni. Kasih ambekan. Lanjut pesen. Wis oke iki Pak, matur suwun aku wis oleh tanya jawab oleh panjenengan. Muga-muga sampean balik sehat neh. Amin. Kaya mbiyen Podo-podo. neh, kaya nek Ya. videone sampe saurung-urunge. Oh, sing sesuk. Oh, debat-debat buku. Wis pokoke tak dongane sampean ndang sehat, ndang pulih Ya, maneh. suwun. Tak dongane sampean ndang dodolane embong neh, Amin. dikenal wong akeh neh. Ya. Semuanya pulih, ekonomi ini tambah pulih, tambah banter, Amin. kesehatannya tambah banter, pikirannya tambah fresh neh. Ya ben sok guyon-guyon. Nah, heeh. Iya. Kebanyakan lah ning warung wong enggak gelem mulih, Mbak. Soalnya yang tadi nganu seneng Enggak, Mbak. rasan Iya. guyon sampean. Malah penak, Mbak, sembarang koyo utang anu mikir, aku kedhisik kadung viral ngono kuwi, Mbak. Biasa. Wis guyonan biasa. Jadi malah kerasan enak sampai ketemu wong akeh guyon-guyon ya Pak ya. Oke, aku tak lanjut pesen ya Pak ya. Matur suwun banget. Ayo.